Kalau zaman Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji ngatekno sira kabeh kalau zaman Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji ngaji dan sadar di gegaran insani nalikane para wali nyambung berjuang ing tlatah Jawi deret tuntunane Nabi ngerutenono sira kabeh nalikane para wali nyambung berjuang ing tlatah Jawi deret tuntunane Nabi ngaji dalam nyuwun marang rimo Gusti mukmin senenge ngaji perintah ngaji kados dawuhipun Kanjeng Nabi minal mahdi ilang lagi beruhasiro kabeh dasar perintah ngaji kados dawuhipun Kanjeng Nabi minal mahdi ilang lagi syariat niwati ngaji, mukmin senenge ngaji.